Yang ini sing gara udan ya pengan Solo. Gak iki kok dadi terang. Pak Mari ya paling. Gak adus gak. Terang. Bisa. Pengawalan Solo riwayatmu ini ora sendang pangan seger kuwarasan Saudari dulu jadi perhatian ning seni lepes kontol baris gotong royong nyambut gawe musim kemarau tak seberapa hermu koyok-koyokan sindene koyok-koyokan di musim hujan angin meluap sampai jauh ngene iki aku baca teling sing gak kocak sen mata airmu dari Solo darku nunggu nong ribu air mengalir sampai jauh akhirnya turun ke Alah tak sin uluku sak ember tak sin sak jagung-jagung metune yo lah yang lumpuk tadi sak ember kon ngombe pur itu berau riwayatmu dulu gampang dagangan selalu naiki tuk perang lah iya ngene locak layangan ngono dasar ri anteng
penange tuwa lak yo ngene lho cak wong lanang ngono dasare ganteng nang wong wedok Jawa lak yo ngene rasane balem nek balem mateng lagi rasane lak yo ngene lo tak sim rasane ning mini kangen kangen ro moto relalan wangi kok koyo kegeningan iki ya pekne ben ora boseni tobel kending apa iki kending jula-juli kanthi rekreasi ya ngono ibune kang manut kandhamu kenapa bapake kepriye carane cengkoke sing luwes sing dhuwur ya kandes ya iku carane legane ngati prabalika nyata kondang tekan bangsa manca gunung brahma labut lana prabalika dasanyata endae sumasana muda pada anggatekno gunung brahma murah pangan hasil tapung gelang yen sinamang ombak elah oh samudra dadi megang kawa brahma kinujeng prajalma Anjay, es Bengawan Solo.